Ora korupsi genah-genahan nggih wis nggih Pak nggih. Nah, yo. Oh, kon diwehi mik malah gak nampani duit. Yo. Ah, tok siji. Ya men wong karo joget men karo joget tok siji ora apa-apa yo. Tok siji golek nyawer ora langsung bruk nggih, Pak. Wis. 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 Lihat kamera, Pak, lihat kamera. Apa, mereka, Pak? Lihat kamera. Nah, kenang fitne. Nah, oke, okay. di zoom. Nah. amanah. Ya, amanah lah pokoknya. Moga-moga sing amanah. Yo. Mbak Pon apa Mas Pon? Ora korupsi Pon, nggih. Wis. Engko ditampani Pon. Lali janjine, Mas. Gaju, ya monggo dipotong ya, terakhir. Dina minggu. Dina minggu. Orang apa-apa yang penting sawerane cul-cul. Anu, Sipon saking pun di Sipon. Malaysia. Wow. Oh, saking jenye. Malaysia. Ya. Jee. Yang punya bui jadi permadani. Wow. Betul. Iya. Iya, tok siji. Aja di sawur-sawur na ya, engkau mau pada kabur mengana-ngana, wah orang asing notur. Jadi saya ngamal aja, gule request mikir gule nyamper tok telu, gitu. Oh, gege, makanya tok telu ya gue main kelas rampung. Lah gule sini kini apa mangkendalu mawon gempon. Jam telu. Sike. Ya, sike. Oke. Barengan nasi nyawer ngerti anak pung rogo sak wis langsung ijo jeblane mlebu mengkotakan. Oh, siki. Ya mari kajo. Siki jatahe sampean kon adan salat asar. Orang wayahe jarene Mas. Yo, monggo mari kajo. Kamesta budaya. Aku. Sumpio. Rapat yang dari Sumpio. Ibu Sunarti. Nah. Jare tuk telu kakean. Terus? Jadi cepet rampung ya. Men cepet jadi, rampung. Tuk pira kaya, tuk siji. Angko nek bis enteng jiot maning ya pak. Oh ditambahi, nah, ditambahi. Iya benar, ya. Tuk telu ben cepet rampung kon jiot maning. Baik. Oh, iya juragan kau ben angkene yuk, santai bayu. Iya.
Bu Narti kudu sangoni. Yo. Janjen niku nang ngendi? Janjine karo kowe mau limung e wis kowe ana maning ki mumet endah sik iki ular kambang dikae ndang dutna kok salto apa ora juk oh salto ngandel mending salto jare mumet bae kaya kon salto mangan mangko wis ya sing kaya kae yes. Bete apa? Ayo kue mbok. Yo. Yo. Kek-kek anu urung rampung pak. Kek delaman yang enteng, mau garis sacret. Kek berarti diwekan kabeh baik. Aduh angel banget ya dilomboni ya bang tua ya. Ya wis lah, manut. Oh, niku. Wala, ndelang napae. Pak, sebul bae. Sepira, Mas? Jan-jan niku winong ngendi.